Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbu lakum wa yaghfir lakum. Wallahu ghafurur rahim. Shadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Jamaah taklim rahimakumullah, seseputi kabaripun? Alhamdulillah. Ibu-ibu sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Bapak-bapak sehat, ibu-ibu sehat, para putra sehat, muga-muga sehat ingkang barokah. Lantaran kita gunakake kangge nindakake ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Beda wong sehat ming dinggit jalan-jalan karo sehat tinggi ngaji. Padha napa beda, Bu? Apa meneh sehat nggo turun. Sehat kok nggo klemprak tulan. Ngarep-arep barokah. Angel. Mila nek kula penyesaya alhamdulillah pikantuk bimbinganipun Allah dipun paringi sehat, dibimbing paringi kekuatan saged milih kegiatan ingkang insyaallah dados sarana tambahipun barokah saking Allah kangge kita sedaya. Menika luar biasa. Mila monggo disyukuri. Kenikmatan ingkang Allah paringaken dumateng kita ngantos wekdal menika, muga-muga sedina mungkin tutup ngantek teko sore nggih, Bu nggih. Pak nggih. Sinten sing jamin nak tutup teko sore rak arek sing jamin to nggih. Kita ndonga mawon muga-muga wekdal dinten menika dipun paringi tutup ngantek teko sore lan terus saged nggunakake kangge nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya, nika kita suwun mila saben bar salat Nabi niku ngantos paring wasiat lewat Mu'ad bin Jabal. Mu'ad dek cek cilik niku dicedhaki Rasulullah, dicekel pundake oleh Rasulullah ngendika, "Ya Mu'ad, wallah ana uhibbu." Mu'ad, demi Allah, aku mencintai kamu, aku tresno karo kowe. Mu'ad ya seneng banget. Bi anta bi ummi anta ya Rasulullah. Bapak ibuku sebagai tebusan untukmu ya Rasulullah. Aku juga cinta kepadamu. Rasulullah berwasiat, ya Mu'ad, jangan sekali-kali kau tinggalkan setiap selesai sholat berdoa, Allahumma a'inni. Nah, alhamdulillah berarti mudah amal. Nah, niku wasiat saking Rasulullah. Niku nuduhke dumateng kita bilih sanajan kita ajeng nindakake amal soleh menawi mboten pikantuk pitulungan saking Allah niku angel. Mila kita saben-saben dianjurke dening Rasul saben-saben njaluk tulung dumateng Allah. Allahumma a'inni da Allah. Mugi panjenengan paring pitulungan dumateng kula ya Allah. Ala zikrika. Amrih kula tansah saged zikir dumateng panjenengan. Wa syukrika lan ugi tansah saged syukur dhateng panjenengan. Wa husni ibadatik lan tansah bagus ngibadah dhateng panjenengan. Nah, niku ingkang kita
emot-emot lan kita amalaken saben-saben nyuwun tulung dumateng Allah mugi pikantuk kekuatan saged tansah zikir dumateng Allah, syukur dumateng Allah lan terus mbaguske ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali jamaah rahmatullah, ampun kesupen sholawat salam terus kita suwaken dumateng Allah. Mugi tansah kaparingaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah datang para keluarga, para sahabat, ugi para pendherekipun ingkang sami istiqomah anggenipun tutburi padahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, enjang menika insyaallah kita badhe ngaji bab ittiba dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertauladan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun sakderengipun kula mutaken bilih Allah sampun ngendika wonten Al-Qur'an surat Al-Ahzab wiwit ayat 41 teka 43 ditutup ing akhir ayat 43 niku wa kana bil mu'minina rahimah. Niku mungkin pun enten keterangane surat dereng niku. Dereng, nak dereng jenengan paringi niku. Al-Ahzab 43 niku. Surat yang ke-33. Niki. Ingkang kedah kita tanemaken wonten manah niki. Lek Allah kuwi banget tresnane marang wong-wong iman. Saged ditampi ibu-ibu. Allah kuwi banget tresno wa kana bil mukminina rahimah. Lan Allah iku banget tresno marang wong-wong iman. Menawi kita sampun paham, sampun memahami bilih Allah kuwi banget tresno marang wong iman, sehingga kita nampi perintah larangan menika mesti ya dilandasi kanthi tresno. Andaikan Allah memerintahkan kepada orang-orang beriman untuk melakukan sesuatu, umpama Allah kuwi dawuh dumateng tiyang iman supados nindakake amalan-amalan, kita kedah yakin Allah dawuh ku ora pengen ngebot-boti marang kawulane sing ditresnani ora. Kita yakin Allah dawuh ki mergo tresna. Lah nek Allah dawuh ki mergo tresna ora bakal ngebot-boti, ora bakal menehi rekoso. Boten. Nanging kita kedah yakin bilih Allah dawuh tiang-tiang iman supados nindakake setunggalipun amalan mergo lantaran amalan iku Allah bakal ngangkat derajatipun. Napa Bu? Allah bakal ngangkat derajate sapa? Wong iman. Ngoten nggih. Wong iman derajate bakal diangkat, bakal dimulyakake dening Allah lantaran amalan sing didhawuhke. Dados menawi kita menika sampun ngraosaken, sampun paham bilih Allah kuwi tresna dhateng wong iman, anane perintah kita supados nindakake setunggalipun amalan ki ora mergo Allah pengen ngebot-boti umate mboten, ning mergo Allah kuwi pengen mulyake, pengen ngangkat derajate. Kosok baline umpama Allah ki nglarang wong iman saka suwijining perkara, saka suwijining amalan, monggo amalanmu nyenengke jane ngoten nggih. Amalanmu jane nyenengke, ning kok dilarang. Yen ngapunten Bapak Ibu, Allah nglarang umat ingkang iman dhateng Allah saking setunggalipun perkara kuwi ora mergo Allah gething. Ora mergo Allah kuwi ora rena, ora remen ningali umate bahagia mboten.
Jadi Allah nglarang umat sing ditresnani saka setunggalipun amalan kuwi mergo Allah pengin nyelametke. Allah pengen apa, Bu? Nyelametke. Nyelametke saking apa, Pak? Nyelametke saking kahanan sing asor. Bahasa Indonesia pun Allah menyelamatkan dari kehinaan. Nah, kahanan yang paling hina di hadapan Allah adalah di dalam neraka. Jadi Allah ngelarang umat ingkang dipun tresnani saking setunggalipun kegiatan, saking setunggalipun amalan kuwi mergo Allah pengen nyelametke. Loro niki kita difahami Bapak Ibu. Allah perintah mergo Allah pengen mulyake, pengen ngangkat derajate. Allah nglarang mergo Allah pengen nyelametke. Cocok napa mboten panjenengan? Panjenengan pengen mboten dislametke Allah? Panjenengan butuh mboten dimulyake Allah? Lantaran napa panjenengan badhe dimulyake Allah? Nah, niku sehingga kita saged nak ngono, aku didhawuhi kon salat ki ora mergo Allah pengen ngebot-boti aku. Ora. Aku dikon salat ki mergo aku arep dimulyake. Padahal aku butuh dimulyake, berarti aku kudu salat mboten. Ngaten mriku niku. Dadi nek awake dhewe niku wis paham, kon salat ki ora aras-arasen, Pak. Kon do salat kok aras-arasen dadak di napa nggih? Gelem mangkat ki dipuk pokoke tok. Gelem mangkat ki dicipuk pokoke tok. Sing penting teko masjid, salat zuhur bar kuwi mulih. Kancane do teko awal nindakake salat sunat, wis ora peduli. Kancane teko awal nindakake zikir ora peduli. Bar salat kancane do lungguh zikir wiridan, wis ora gagas. Ada napa, Pak? Lamcing, lampat. Salam klepat lunga, ora peduli. Ngapa? Sebab piyambakipun durung paham salat kuwi janjane mergo Allah pengen mulyake kita. Dadi nek wis dipahami, aku butuh dimulyake Allah, aku butuh derajatku diangkat dening Allah, mula akhirnya salate ora nggur wajib tok, Bapak. Salate mesti ora nggur wajib tok, ditambah karo salat monggo dicek dhewe-dhewe sing ijek abot nindakake salat sunat sinten, sing wis kulino nindakake salat sunat sinten. Wong mergone ngeten iki mergo napa, Bu? Kula ngrasakne niku klirune guru SD ndek ben mulang kok. Napa, Pak? Diulang napa ndek SD? Napa, Bu? Pengertian ibadah wajib karo ibadah sunah niku lho. Jadi sunnah itu amalan yang jika dikerjakan mendapatkan pahala, jika tidak dikerjakan nggak apa-apa, ngono nggih. Bapak ora apa-apa, kan ngoten terusan ngono. Ora apa-apa ora tidak. Lah niku keliru. Sakniki nek mulang teng para putra ampun ngoten. Yen ngapunten. Ibadah Nabi ngendika sing sapa wong nindakake 12 rakaat saben dina san sewengine dibangunke dheweke omah ning surga dening Allah SWT. Pripun? Sing nindakake salat 12 rakaat rawatib maksude niku. Petang rakaat saurunge zuhur, 2 rakaat sabubare zuhur, 2 rakaat bar maghrib, 2 rakaat bar isya, ditambah 2 rakaat melih sadurunge subuh. Niku dijamin dibangunke omah ing swarga. Lah kok jarene ora apa-apa nek ninggalke lho piye to? Nah, mestine dirubah amalan sunah kuwi, amalan nak ditindakake entuk kamulyan, nak ora ditindakake rugi. Ora oleh kamulyan. Padahal ora enek wong sing ora pengen mulya, mesti pengen mulya. Jamaah rahmatullah. Niku ingkang kedah kita yakini langkung rumiyin wonten manah kita babagan Allah, sifatipun Allah dhateng kawulanipun atus mekaten.
Lah enjing menika kula kaitaken kalian topikipun pilih Allah merintahke kita. Ngoten kaitane kali perintah kalau Allah merintahke kita wong-wong iman supaya ittiba dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan surat napa niku, Bu? Wonten ki surat napa niku? Wah, itu ya lali ora dikeki surate to ya. Surat Ali Imran ayat 31. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Yen paring niku Ali Imran 31. Kita didhawuhi Allah kon mbuktekke katresnan kita. Ini. Wong iman sing do ngaku tresna marang Allah didhawuhi Allah kon mbuktekke katresnane. Kul dawuhna Muhammad marang umatmu. In kuntum lamun sliramu kabeh tuhibbunallah padha tresna marang Allah fattabi'uni. Mongko tutburiya marang aku. Tutburiya marang aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yen kowe do gelem wis do gelem tutburi marang aku yuhibbukumullah. Allah bakal tresna marang sliramu. Wa yaghfir lakum dzunubakum lan bakal ngapura dosa-dosamu. Wallahu ghafurur rahim. Allah iku Maha paring pangapura uga Maha kasih. Jamaah rahimakumullah. Dadi wonten ayat menika perlu kita cermati Bapak Ibu. Panjenengan pengen ditresnani Allah mboten? Syarate awake dhewe kudu tresna sik karo Allah. Allah ugi sampun dawuh wonten ing surat Al-Baqarah 152. Falkuruni alkurkum. Mongko kowe do ilinga marang aku, kowe do zikira marang aku, alkurkum, aku uga bakal zikir marang kowe. Syarate menika kita riyen dumateng Allah, Allah nembe dateng kita. Maringi piwales. Ini. Wonten ayat serius mekaten. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'ani. Ini. Zaman semanten wonten tiyang Arab desa, Arab Badui sowan datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku luar biasa. Arab Badui niku tebih saking Madinah. Sowan datang Rasulullah, adoh-adoh sowan datang Rasulullah nyuwun pirsa. Ya Rasulullah, Allah niku enten pundi? Cedhak napa adoh? Ngoten. Allah niku enten pundi cedhak napa adoh? Nek cedhak kula ajeng munajat dhateng piyambakipun. Ning menawi tebih kula ajeng ngundang, ajeng nyeru dhateng piyambakipun. Dadi kula ajeng matur kanthi banter. Nek cedhak kula ajeng matur kanthi alon-alon, ning nek adoh kula ajeng matur kanthi banter. Niku lajeng Allah dawuh dhateng Rasulullah. Nih, wa idza sa'alaka ibadi anni, nek enek kawulaku sing takon menyang kowe ngenani aku Muhammad. Jawaben fa inni qarib, mongko sak temene aku iku cedhak. Aku bakal ngabulke donga-donga marang aku. Idza ta'ani, sakjroné dheweke ndonga marang aku. Ning syarate fal yastajibu li wal yu'minu bi. Iku awake dhewe pengen dikabulke mboten dongane, Bu? Pengen, Pak? Ning awake dhewe seneng rak ming donga tok, njaluk ndang dikabulke ngoten lho. Syarate niki wae lho. Syarate aku bakal ngabulke donga-donga
yen dheweke do ndonga marang aku ning syarate fal yastajibu li wal yu'minu bi, syarate kowe siji iman marang aku, loro tunaikan perintah-perintahku dulu. Uji budak uji buli fastajibu li, maka mongko ijabahno sik perintahku. Ngoten lho basa Jawane. Ijabahno tindakno sik perintahku. Yen kowe wis nindakake perintahku, aku bakal ngabulke donga-dongamu. Saged ditampi, Bu. Dadi nek awake dhewe njaluk pengin dongane dikabulke, awake dhewe kudu ngabulke sik panyuwune Allah. Panyuwune Allah napa dateng kita? Ngibadah. Panyuwune Allah dateng kita namung siji ngibadah. Ngoten. Jamaah rahimakumullah. Terus nomor kali kedah kita emut. Nomor salajengipun niki. Lewat ayat menika Allah dawuh bukti, salah setunggal bukti yen kita tresna dumateng Allah yaiku gelem ittiba, gelem tutburi dateng langkah-langkah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih. Bapak Ibu rahimakumullah. Nah, mestine tuwuh pitaken wonten manah kita. Kenapa kok kudu ittiba marang Rasulullah? Nih. Kenapa kok ittiba marang Rasulullah? Napa Bu sebab Ibu? Engke kasunyatan Allah sing banget tresna marang wong-wong iman iku, Allah wis paring anugrah dumateng diri pribadinipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika minangka uswah hasanah. Jadi Allah sing banget tresna dateng tiang iman kala wau niku kasunyatan paring kanugrahan dumateng diri pribadi Rasulullah minangka uswah hasanah. Tuladan sing bagus kanggo wong-wong iman. Sing Allah jelaske ing mriku. Limangkana. Nah, wonten surat Al-Ahzab ayat 21. Nah. Pripun ini ayate Bu? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Niki. Allah nyebut dumugi mriku niku kanthi lakot lam cendak jek ditambah kot, mentakkidkan 2 kali. Ini. Lakod kana temen-temen wis ana kanggo sliramu kabeh fi Rasulillah ing diri pribadine Rasulullah iku uswatun hasanah, tulodo kang bagus. Tulodo iki ora nggur sekedar contoh Bapak Ibu. Nak nyontoni iki sepisan rampung. Tapi Nabi piyambak niku mboten mung sekedar nyontoni, tapi Nabi piyambak ngamalke. Ini malah lek ngamalke luwih bagus dibanding karo umat sing dicontoni. Dadi nak niki dimaknani niku uswatun hasanah niku suri toladan. Suri toladan niku mboten contoh. Rasul minangka contoh sing bagus mboten, toladan. Ingkang piyambakipun ugi ngamalaken piyambak. Ini. Kanggo sapa iku? Tulodo kanggo sapa? Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Conto tulodo kanggo sapa wae wong sing ngarep-arep rahmat Allah lan kedatenganipun dinten kiamat. Maksudipun ngarep-arep rahmat lan kamulyanipun Allah benjing wonten ing dinten kiamat. Sebab aku yakin sing paring piwales niku mboten sanes Allah,
Sebab Allah niku maliki yaumiddin. Allah niku raja, penguasa ing mangkih dinten pembalasan. Dadi sedaya amalan sing bakal bales niku Allah. Dengan catatan, Bapak Ibu, dengan catatan, kanthi catatan amal iku ditindakake krana Allah. Nah, amalku ditindakake ora krana Allah, ora enek balesane. Enggak ada balasannya. Nih. Sehingga ampun heran, ampun gumun nek enten mengke sing nerangke wonten ustaz sing nerangke kanggone wong kafir sanajan ning alam donya kuwi duwe kebecikan sing luwih akeh. Mungkin cara sedekahe kemasyarakatan iku luwih akeh. Ya toh, karo tangga teparone ya bagus ora tau tumindak Allah. Ya mulyake tanggane kaya sing dituntunke Islam, ya toh. Kanthi bondone ya gelem sedekah sing akeh kaya sing dituntunke Islam. Tapi mangke wonten ing yaumul akhir piyambakipun boten bakal oleh piwales apa-apa saking Allah Subhanahu wa taala. Allah malah ngendika wa qaddimna ila amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Amal kebenciane wong kafir niku Allah ngendika bakal tak adepi ke amal-amal sing do ditindakake, kebencian-kebencian saka amale iku faja'alnahu haba'an mansura, lan bakal tak dadekake kaya dene lebu sing kabur kanginan. Muspro. Kenapa kok ora dibales dening Allah? Napa Pak sebabnya Pak? Napa Bu? Sebab amalan kebencian mau ora ditindakake krana Allah Subhanahu wa taala. Ditindakake krana liyane. Dia kerjakan karena Tuhan selain Allah. Padahal Tuhan selain Allah enggak bisa membalas apa-apa, ngoten lho. Dadi amalan sing ditindakake mau ora ditindakake kanggo ngudi ridane Allah Subhanahu wa taala. Nah, beda karo wong iman. Wong iman kuwi nindakake amalan limardatillah, mergo pengin oleh ridane Allah. Amalan ditindakake mergo pengin oleh ridane Allah. Mila sing arep bales ya Allah. Lah sok dina akhir kuwi sing maha kuwasa namung Allah Subhanahu wa taala. Wal amru yauma idzil lillah. Saiki menika monggo kita wangsuli syarat kita wong sing ngarep-arep rahmat lan kamulyan saka Allah besok ana ing dina akhir ya amalan ibadahe kudu ikhlas lillahi taala. Niku digondeli ikhlas lillahi taala. Nomor loro kudu manut tuntunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek ora manut tuntunane Rasulullah ora kanggo. Wong syaratnya niku fattabi'uni. Syaratnya niku amal supaya ditampi dening Allah lan pikantuk piwales saking Allah niku siji kudu ikhlas lillahi taala. Loro kudu manut tuntunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Sing cetha pertama yaiku dasare iman. Jadi dasare mergo iman, amalane karena ngudi ridane Allah, ikhlas lillahi taala, manut tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku insyaallah dadi amal soleh. Amal soleh gen ayat niku kan kathah innalladzina amanu wa amilus sholihat enten nggih. Kadang Bapak Ibu kita kudu cermat, le nerjemahi niku ampun dirubah. Amal soleh beda kalau karo amal kebencian. Padha apa beda? Beda. Amal soleh beda karo amal kebencian. Beda karo amal kebagusan. Semono uga wonten ing ayat ingkang nyebataken menika ihsan. Ihsan niku nggih terjemahan ya diterjemahi
amal kebagusan. Jadi kok dipodo karo amal soleh karo ihsan iku digawe podo. Kiran pas. Nah, amal kebencian wong kafir mau yo nilai kebencian ora dibales dening Allah, ora dikei surga. Ngoten ta nggih? Ora dikei surga. Syaratnya niki. Iman minangka dasaripun, tujuanipun kariran saking Allah SWT, lakune tutburi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku insyaallah menawi saged mekaten Allah janji yuhibbukumullah, Allah bakal tresna marang dheweke mau lan ngapura umpama ana dosa-dosane Allah jamin bakal di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah. Terus apa sing kudu ditutke saka Rasulullah ngoten nggih? Apa yang bisa diteladani dari Rasulullah? Ternyata luar biasa Bapak Ibu. Yang diteladani pada diri Rasulullah itu komplit semuanya. Mulai dari sisi akidahnya, ibadahnya, muamalahnya, semuanya telah dicontohkan dalam kehidupan sehari-harinya oleh Rasulullah. Artinya Rasulullah sendiri melaksanakan setiap harinya itu. Ini akidah Rasulullah. Bagaimana akidah? Pada zaman Nabi Muhammad SAW dikirim, akidah masyarakat Arab khususnya Quraisy itu kacau akidahnya. Dia mempertuhan Tuhan-Tuhan yang lain yang jumlahnya lebih banyak. Setiap orang punya Tuhan sendiri-sendiri. Padahal Tuhan yang mereka sembah-sembah itu nggak bisa apa-apa. Maka Allah ngirim Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi tauladan bagi setiap orang yang beriman dengan akidah yang kuat. Ini akidah niku manut sisi bahasa niku dimaknai simpulan atau ikatan. Dari sisi bahasa, akidah itu dimaknai simpulan atau ikatan. Namun secara etimologi, akidah diartikan sebagai kepercayaan dan keyakinan. Percayaan dan keyakinan. Ini. Nah, kepercayaan dan keyakinan yang bagaimana? Menurut ini Dr. Nasir bin Abdul Karim Al-Aql hafizahullah, akidah adalah iman yang kokoh, kuat, dan tidak ada keraguan sedikit pun dari sisi keyakinannya. Ini akidah Rasulullah adalah keimanan yang kokoh, keimanan yang kuat, dan tidak ada keraguan sedikit pun dari sisi keyakinannya. Murni hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua disandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah itu benar-benar hidupnya itu mengikuti tuntunan Allah Subhanahu wa taala secara total, dilandasi dengan keimanan dan keyakinan yang kuat. Diterpa dengan berbagai macam ujian, diterpa dengan berbagai macam cobaan, Rasulullah tetap tegar, tetap teguh keyakinannya, tidak goyah. Walaupun diiming-iming dengan pangkat kedudukan. Dulu Rasulullah itu diiming-iming dengan pangkat jabatan, diiming-iming dengan penghasilan yang banyak. Yang penting mandek saka anggonmu dakwah itu. Ternyata itu bukan hanya zaman Rasulullah Muhammad, sampai sekarang banyak seperti itu. Dan na'udzubillah, banyak yang tidak kuat. Kenapa nggak kuat? Karena ngajinya kurang, tidak memahami siapa yang dia ikuti.
Maka banyak sekarang ini akidahnya goyah gara-gara diiming-iming dengan jabatan, diiming-iming dengan uang. Kadang 50.000 kalah. Kan lucu banget tuh. Akidah kok diijoli 50.000 kok ya iso kalah lho. Nah, padahal para sahabat dulu tuh sampai korban kesehatannya benar-benar korban itu. Wong disiksa karena bertuhan kepada Allah Subhanahu wa taala itu diazab, disiksa oleh para penguasa pada waktu itu. Nih, tidak mau berhenti meskipun dikasih iming-iming dengan berbagai macam, tetap tidak mau. Akibatnya disiksa. Luar biasa Bapak. Nah, kita ini kok yo lemah temen toh yo gitu. Saya nyun ngapunten Bapak Ibu, ternyata jabatan itu menurut Rasulullah kan ngeten nggih, jabatan itu mestinya kan man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadi. Siapa yang melihat kemungkaran maka rubahlah dengan tanganmu. Tangan itu artinya kekuatan, kekuasaan. Tanda tangan saja itu bisa kan gitu. Contohnya Anies Baswedan itu ketika sudah menjadi gubernur ingin merubah kemungkaran jadi kemasyarakatan gampang, cukup tanda tangan. Tanda tangannya ra diwenehke neh, gitu ya bisa. Itu rubahlah kemungkaran itu dengan tanganmu. Nak ra iso dengan lesanmu, ora iso dengan hatimu. Saiki ati wae ora. Jabatan mestinya menjadi sarana untuk merubah kemungkaran. Sekarang jabatan itu menjadi pendukung kemungkaran, Bapak Ibu. Ngapunten. Goro-goro takmir masjid itu pejabat atau pegawai negeri arep ngopo-ngopo rawani kok. Goro-goro takmire, ketua takmire pegawai negeri utawa pejabat. Ngantek kula niku mikir, apa sesuk neh takmir masjid ki rasa dijibuke pejabat ngoten-ngoten. Jadi penghalang. Contonipun niki nembe mawon, sekolah kula niku kedatangan pengawas pembinaan waktu workshop itu, enten pengawas ingkang ngendika wonten ngasingan. Nerangke masalah macam-macam, jadi imbel-imbel wah sakniki sekarang sudah akan pensiun Pak, saya agak berani sekarang. Jadi lewani goro-goro wis arep oh Allah lho. Sekarang saya sudah akan pensiun sehingga saya agak berani menyampaikan ini. Berarti jabatan kita jadi penghalang kalau begitu betul. Oke. Berarti napa? Mergo wedi kelangan jabatan. Padahal Nabi enggak seperti itu. Nabi itu diiming-iming mau dikasih jabatan yang tinggi, mau dikasih penghasilan yang lebih banyak, sing penting kowe mandek saka anggonmu dakwah. Nabi enggak mau. Tetap Nabi itu melaksanakan dakwah, menyeru kepada Allah SWT karena keyakinan. Dekmen mesti kaji pertemuan yang lalu. Wa man ahsanu qaulam mimman da'a ilallah. Benar? Ucapan yang terbaik keluar dari lisan seseorang yang beriman itu adalah karena da'a ilallah, menyeru kepada Allah. Lah kok kon mandek katanya? Enggak mau. Ini kenapa Ustadz Abu Bakar Basir kok sampai ditahan sekian puluh tahun kok ya cek tetap berjuang, nggak mau luluh. Kenapa? Karena dia sadar betul. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallahi wa 'amila shalihan. Allah menanyakan hal itu nggak ada bandingannya. Dengan harta, dengan pangkat nggak ada, nggak bisa dibandingkan gitu. Maka yang harus kita ikuti dari Rasulullah antara lain satu dari sisi akidahnya. Akidah yang kuat, keyakinan yang kuat dengan harapan melalui
aktivitasnya akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ini jamaah rahimakumullah. Bagaimana akidah kita ini menjadi benar, bagaimana akidah kita ini menjadi kuat? Ada syaratnya. Akidah yang benar, akidah itu akan kuat apabila bersumber dari Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Allah turunkan Al-Quran. Al-Quran itu memang hitung zirakaum ma'um zira'afahum fahum ghafilun. Allah memang memerintahkan kepada Nabi Muhammad dengan Al-Quran itu untuk memberi peringatan pada kaum yang bapak-bapaknya dulu tidak mendapatkan peringatan, agar mereka itu mendapatkan peringatan, bisa mengambil peringatan dan akhirnya beriman pada Allah SWT. Al-Quran itu digunakan sebagai sumber pegangan dari akidah, ditambah dengan sunnah Rasulullah Muhammad SAW. Maka itulah akidah yang benar dan sahih. Jika akidah itu bersumber dari Quran dan hadis, maka itu akidah yang sahih. Kemarin sore kami kebetulan berdiskusi dengan pimpinan daerah lengkap, ditambah dari Lazis itu. Saya terus terang mungkin salah langkah saya. Tolong dievaluasi oleh bapak-bapak ya, semuanya diluruskan. Saya barusan didatangi Lazis membawa piagam, menyerahkan piagam kepada saya atas nama seseorang yang dulu korbannya dititipkan kepada saya, diserahkan saya, kemudian saya lanjutkan ke Lazis untuk ikut program Rendangmu. Ternyata setelah sekian bulan ini Lazis datang menyerahkan piagam atas nama orang yang korban dan menitipkan 45 kaleng rendang untuk diserahkan kepada yang korban tadi. Padahal yang korban dulu sudah kami ambilkan daging. Sudah kami ambilkan daging. Wong korban kancane untuk bagian daging kok mosok ora oleh kan gitu. Akhirnya saya ambil keputusan diambilkan sekarang dari daging yang ada itu kita berikan. Nah, terus sekarang ada kiriman lagi dari Lazismu 45 kaleng itu. Saya tanya Lazis, itu saya dikirimi daging rendang 45 kaleng itu statusnya apa? Statusnya adalah bagian dari orang yang korban. Berarti kalau ini bagian orang yang korban, dulu dagingnya kalau kita statuskan bagian yang korban double gitu. Double apa nggih? Lah saya sampai sekarang tak tahan, rendangnya belum saya kasih. Saya ingin minta penjelasan dari para kiai dulu. Bagaimana sikap saya? Apakah langkah saya dulu saya tak benar? Ternyata langkah saya salah, Bapak Ibu. Salahnya gimana? Perintahnya ayat kan jelas. Ketika onta korbanmu itu telah nyata-nyata roboh dalam artian mati kan, fakulu minha wa at'imul ba'isal fakir, kan makanlah daging dari hewan korbanmu itu, kemudian berikan pula makan kepada orang-orang yang susah dan fakir, kan gitu. Artinya yang korban boleh makan nggak? Boleh. Tapi kalau Pak Jawari menstatuskan tadi itu bagian dari daging korbannya, salah. Wong korbannya itu kena digawa metu kok. Sehingga itu bukan fakulu minha. Kalau distatuskan itu bagian dari korbannya, salah. Kenapa? Karena daging hewan korbannya dibawa ke luar, ke Lazis. Lah, statusnya apa tadi? Statusnya itu hadiah.
hadiah. Jadi setelah fakulu minha juga wa'at'imul. Yang satu qani'ah wal mu'tar, ngoten ta? Yang satunya ba'isal fakir dasarnya. Sehingga orang lain bisa mendapatkan bagian dari dewan korban, daging korban, tapi statusnya hadiah. Kalau itu distatuskan bagiannya salah, bagiannya jek ditahan eneng lazis urung dikirim. Lah saiki lagi dikirim niku bagiannya. Lah niku jangan serahke niku haknya mereka, haknya orang yang korban. Sedangkan daging yang dulu itu rezekinya hadiah dari panitia korban, ngoten. Ya Allah, ternyata pentingnya diskusi yang beriku, Pak. Nah, orang gelem diskusi kan akhirnya yo pelaku ngoten wae nggih. Nah, alhamdulillah. Jadi niki kula yo gethok tularke mbok menawa kok mriki yo enek sing ngalami ngoten korbannya dibawa ke luar. Nah, iso ku malah wis korbane sengaja dikirimkan keluar yo aku ora ngarep-arep entuk bagian. Tapi tadi sore saya minta Lazis tolong besok lagi kalau ada dikasih penjelasan. Besok yang korban akan dapat bagian dari hewan korbannya gitu. Kalau dapat begitu sehingga ketika hari H itu hari penyembelihan korban di masjid itu statusnya ini hadiah. Gon niki kangge tombo cilik niki sing dimasak ngoten ta niki hadiah saking kanca-kanca gitu. Saged ditampi Bapak Ibu. Nah, mbok menawa ngalami kasus sebab Lazis kan yo mencari-cari nasabah to nggih. Duwe program sokorban berkom niku saking pundi kan dari kita semua. Barangkali nanti masjid kita ini kelebihan 1 kan bingung. Kelebihan 2 kan bingung. Akhirnya udah kalau memang ada kelebihan hubungi saja Lazis. Loh ini ada satu peserta korban yang belum dapat pasangan, tolong diambil untuk digabungkan dengan yang lain. Jamaah rahmatullah, itu yang pertama dari segi akidah. Akidahnya murni hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya adalah akhlaknya. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama dari sisi keikhlasannya. Rasulullah itu orang yang sangat ikhlas. Ini ikhlas dalam artian membersihkan diri, membersihkan hati dalam beramal. Ikhlas itu berarti membersihkan hati ketika beramal. Ketika melakukan suatu amalan itu bersihkan hati. Dari apa? 1, dari sifat tamak. Buang itu sifat tamak. Enten nomor berikut lah. Tamak. Cuma uraiannya berikut enten tamak sing piye? Pernah dikisahkan dalam sebuah cerita. Suatu malam Aisyah radhiyallahu anha itu menemukan atau mendapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu gelisah, sukar tidur. Satu malam itu Rasulullah enggak bisa tidur, hanya membolak-balikkan badannya. Ini. Kemudian Aisyah bertanya, "Wahai Rasulullah, mengapa tidak tidur?" Jawabnya Rasulullah, "Hari ini aku menemukan sebuah kurma di tengah jalan." Bayangkan Bapak Ibu. Ini pernah juga terbersit dalam pikiran saya waktu di Madinah. Ini Rasul, hari ini tadi saya menemukan sebutir kurma di jalan. Lalu saya ambil dan saya makan daripada busuk, daripada mubazir. Setelah aku makan, sekarang ini aku merasa gelisah luar biasa karena saya takut jangan-jangan kurma itu termasuk bagian dari sedekah. Jadi sebutir kurma saja Rasul itu berhati-hati sekali. Jadi rasa tamaknya itu benar-benar dibatasi. Jangan-jangan kurma ini tidak halal.
Saya pernah Bapak Ibu, ketika datang di Madinah, sepanjang perjalanan itu kan di trotoar itu kan pohon kurma. Kalau di sini kan aneka macam pohon gitu. Di sana kan pohon kurma. Yang kebetulan masih pendek-pendek itu sudah berbuah dan buahnya banyak sekali, banyak yang matang dan berjatuhan. Ini, wah, iki yo maning-man menara dijupuki kok yo mubazir. Tapi kalau diambil, ini kota suci, ini Madinah, boleh nggak kita mengambilnya kan gitu? Ini milik siapa? Nah, yang arep nembung sapa? Nembung sinten coba wonten Madinah? Padahal kalau tidak diambil, wah, kok berserakan ning sore kok ya mateng-mateng kok ya eman-eman temen. Ini kita harus waspada. Jangan-jangan ini termasuk kan kita nggak boleh mengambil sesuatu toh. Menemukan saja kan nggak boleh, menemukan milik orang lain nggak boleh kecuali akan diumumkan kan begitu. Nah, maka kita hati-hati, jangan sampai kemudian diambil dimakan gitu saja. Kita meniru Rasulullah, menemukan sebutir kurma saja Rasulullah gelisah malamnya nggak bisa tidur, karena tadi khawatir jangan-jangan ini tidak halal, karena Rasulullah SAW itu dan keluarganya diharamkan makan sedekah. Termasuk ketika Ali punya putra yang masih kecil-kecil, Hasan dan Husain, itu bermain di masjidnya Rasulullah SAW. Sementara di masjid itu ada tumpukan kurma. Kemudian salah satu dari cucunya itu mengambil kurma dan dimakan. Ketika dimakan tuh benar-benar diambil Rasulullah sampai yang masih ada mulut semuanya dikeluarkan. Semua dikeluarkan. Karena apa? Keluarga Rasulullah haram makan sedekah. Sementara kurma yang terkumpul itu adalah kurma sedekah. Seperti itu Rasul sampai yang sudah ada di mulut saja tidak dimaklumi, tetap semuanya dikeluarkan dari mulutnya. Dan kalau kita berikan, cah cilik ra apa-apa kan itu nggih. Kita ini biasanya kan gitu, cah cilik ra apa-apa, tapi Rasul enggak seperti itu. Itu teladan kita. Gitu. Jemaah yang dirahmati Allah SWT. Yang berikutnya berkaitan dengan tamak lagi. Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau kana li misli Uhudin dhahaban." Andaikan aku memiliki emas sebesar gunung Uhud. Sepiro niku nggih? Emas kok sak gedene gunung Uhud itu luar biasa. Andaikan aku memiliki emas sebesar gunung Uhud, mayasurni Allah yamurru alayya salasun. Aku tidak senang, aku tidak rela jika emas itu masih tinggal bersamaku selama 3 malam. Rasulullah tidak suka jika emas sebesar gunung Uhud itu masih sampai tersisa, masih tinggal bersamanya selama 3 malam. Wa indi minhu syai'un, dan aku cukup mengambil sedikit saja. Untuk apa? Ursiduhu liddain, untuk melunasi hutang-hutangku. Jadi Rasulullah itu mengatakan, andaikan aku punya kekayaan berupa emas sebesar gunung Uhud, aku nggak suka emas itu tinggal bersamaku selama 3 malam. Dan bagiku cukup sedikit saja untuk melunasi hutang-hutangku. Ini menunjukkan bahwa Rasulullah itu terhadap harta itu benar-benar zuhud, bisa membatasi diri, sehingga banyak kisah di keluarga Nabi itu nggak punya apa-apa, nggak punya apa-apa, karena seperti itu Rasulullah itu membatasi diri, zuhud sekali. Berbeda dengan kita ya, na'udzubillah min dzalik. Kita ini luar biasa Bapak Ibu. Bahkan kalau saya merenung dengan satu kalimat orang dungu itu apa toh? Dungu itu apa? Pekok lah ya. Wong pekok. Ngapa? Tahu, yakin besok akan ada hari penimbangan amal. Yakin
kalau amal kebaikannya lebih berat akan masuk surga, kalau kebaikannya ringan akan masuk neraka. Tapi kenapa kok tiap hari cuma santai bersenang-senang? Ini pokok apa mboten? Lho kon yakin besok itu akan ada hari penimbangan amal. Yakin kalau besok amal kebaikannya lebih berat dia akan masuk neraka, akan masuk surga. Kalau amal kebaikannya ringan akan masuk neraka. Lho kok tiap hari masih ada kesempatan kok nggur santai-santai. Kadang iya ya, anu aku ya kelebu wong pekok ngoten nggih. Pokoke pripun lha wong ngerti kena iki, wayahe niki wayahe salat duha. Lho yo nggur dolanan wae kok. Pripun tahu bahwa wong ngaji awake dhewe ngaji pun akeh banget, Pak. Bagaimana itu sholat malam, bagaimana sholat fajar. Paham to nggih? Lah kita cek awak kita niku, awake dhewe pokok wong cerdas ngoten lho. Kalau kita termasuk orang yang cerdas misalnya, oh iya ternyata begini. Kalimat yang pernah kita pelajari ya kita cermati betul. Nih, yang berikutnya, jauhi segala sanjungan dan pujian agar bisa ikhlas itu singkir ana sanjungan dan pujian. Ning awake dhewe niku kokean seneng ngelem lan yo gampang nyasar. Itu bahaya, Pak. Maka jadi orang itu ketika melihat orangnya berbuat kebaikan jangan mudah disanjung. Ojo gampang dilem, sebab orang gerwong kuat dilem. Goro-goro dilem akhirnya benike portal kabeh. Lah ngapa? Mongkok terus ngoten nggih. Wah, lah itu kan menjadi salah gara-gara apa? Gara-gara dilem. Ya. Sebaliknya dicacat yo ngono. Apane dicacat? Wong dilem ora kuat apane dicacat. Akibatnya keikhlasan itu hilang. Maka hindari, jauhi sanjungan dan pujian. Kita bersama-sama jangan terlalu mudah menyanjung jangan juga mudah mencela saudara kita yang sedang beramal. Alah Pak umpama mriki mboten enten jenengan pujian kacau tenan. Niku gak ngelem tenan niku. Lah wong sing dilem ngoten niku kira-kira kuat mboten? Burung tentu kuat. Wah umpama kene iki reneng Pak Heri ngono mungkin pengajiane ora mlaku kok. Wah, terus akhirnya gembelo. Yang berikutnya lakukan dengan sungguh-sungguh. Jangan takut capek, jangan takut kesel. Jangan takut susah karena Allah telah menjanjikan fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Jelas sekali ayat yang dituntunkan oleh Allah SWT. Yang berikutnya waktunya habis. Panjenengan waca piyambak wonten dalem nika. Yang berikutnya apa yang harus kita ikuti dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kita terus belajar menambah ilmu kita sampai kemudian kita mengamalkan apa yang kita kaji akan benar-benar menjadi salah satu bukti bahwa kita mengikuti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan insyaallah besok akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makaten anggen kula ngaturaken sekedhi bahwa naik tasih kathah sing dereng kula aturaken mriku saged dipun waos wonten dalem lan mugi-mugi Allah nggampelaken panjenengan sedaya nampi lan memahami keterangan ingkang wonten pikantuk pitulungan saking Allah kekuatan kangge ngamalaken. Kathah kekiranipun saking kula ngaturaken nyuwun ngapunten. Aku qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.